Ayo Gagi, sambato dikandani ngeyel. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapae genimu ki ngapae? Lho ora apa-apa disawang. Rambuté ora ana sing kemritik mboko siji kok. Padake gampang kok, Bang. Kowe tegel karo aku, Brama. Geniku tak baleke nang kowe. Mati ya. Ayo, ngaku Adidaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke Wang Pukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh lah dalah. Ming sak bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase ming sak bagong kok ngobrak-obrak. Weh. Modar. Rumah sana sing iso njabuti men kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas-tes. Isih halus aku nek njabut.